Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Allahumma ja'alna minal a'itin wal fa'izin. Kullu ammin wa antum bi khairin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajma'in. Wa qala aizan subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidah ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wa bil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustaz Soheri, ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wa bil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Fathah Yasin, ingkang tansah kula hormati nunjing, ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustaz Zainal, ingkang tansah kula hormati nunjing, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustaz Ilham Nur Hamid, ugi dumateng panjenenganipun Al Ustaz Qosim, ingkang tansah kula hormati nunjing, ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Dumateng sedaya para mbah kiai, para bapak kiai, para ustad ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu-estu, ingkang dahat kinormatan, ingkang tansah kula pundi-pundi nunjing, ingkang tansah kula takzimi. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah desa, Desa Tegalandong. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa soho Ibu beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kembe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, soho dumateng sedoyo, Bapak RW, Bapak RT wonten Tegalandong ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Sohibul Bait panjenenganipun Ibu Tariah sak keluarga ingkang tansah kula hormati nunjing, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Sohibil Walimah panjenenganipun Bapak Nuridin soho Ibu Mar'atus Solihah ingkang tansah kula hormati nunjing, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng pinanganten khitan adik kula Ananda Ahmad Khairul Ahyar ingkang tansah kula hormati nunjing, ingkang tansah kula banggaaken. Ugi mboten sepedha mateng keluarga besar GP Ansor, Bapak Banser, ugi Den Watser, ingkang tansah kula banggaaken. Ugi dumateng sedaya muslimin muslimat, Ansorin wal Fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, Bakul Trasi, Bakul Tomat, yang belum nikah, yang belum disunat, mboten ngirangi rasa hormat sedaya para tamu undangan, para Bapak Haji, Ibu Hajah, para calon haji, para calon hajah, ingkang tansah kula mulyakaken. Kimbatan sepeda matang jamiah solawat, jamiah kosidah saking El Maula, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Kimbatan sepeda matang sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa taala, kanthi keparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged makempal wonten ing mriki majelis, saged bermuajahah bil wujuh wonten ing dalemipun Ibu Tariah Bapak almarhum Fathuri.
Inggihpun menika dalam rangka walimatul khitan atas wayahipun Ibu Tariah. Inggihpun menika Ananda Ahmad Khairul Ahyar bin Bapak Nuritin Ibu Mar'atus Solihah. Ingkang alhamdulillah dene pinanganten khitan menika sampun melaksanakan akad melaksanakan khitanipun dipun menika kala wingi dinten Rabu tepatipun tanggal 12 Juni tahun 2019. Ingkang alhamdulillah khitanin menika berlangsung kanthi lancar lir ing kali saking sambi kala menapa. Mugia Ananda Ahmad Ahyar sampun dipun khitani dados lare ingkang tambah dewasa, lare ingkang solih, lare ingkang miguna mongguing agama manusa lan bangsa. Amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah. Allahumma amin amin Allahumma amin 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 ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati nun sewu saderengipun dalem sanjang ingkang makathah-kathah bareng kula dugi wonten ing dalemipun Ibu Tariah. Alhamdulillah hajatipun Bapak Nuritin luar biasa. Pak Nuritin semangat, penanganten khitannya semangat, keluarganya semangat, Pak Lurahnya semangat, warganya luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panjenengan sedoyo. Sing tepuk tangan dukin dalam entuk duit 1 juta. Amin. Atul hape. Waktu kemaning sing anyar rezekine sing barokah. Allahumma amin. Bu halo panas. Alhamdulillah dipun syukuri niki sedaya nikmatipun Gusti Allah. Sing penting dadi menungsa aja senenge ngresula. Nggih. Ibu ngertos ngresula? Ngertos. Ngresula niku basa Jerman. Basa Indonesia ning ngresula niku ngeluh. Tapi menawi bahasanipun Gusti Allah innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya pada dasarnya menungsa niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas ngresula, diparingi udan bayang ngresula, bareng diparingi udan karo panas nggone ngarani udan kethek ngilo. Sembarangan banget menungsa. Panas bentar jawah kabeh nikmatipun Gusti Allah. Sing dinten niki kepanasan insyaallah sedaya penyakite diangkat kali Gusti Allah. Amin. Niki panas ingkang beto manfaat lan barokah. Amin. Sing dados petani panennya melimpah. Amin. Sing dados pedagang entuk badhe kathah. Amin. Sing pada sregep ngaji sregep ngibadah. Amin. Pak Nuritin hajatane berkah barokah. Amin. Putra-putrine saleh lan salehah. Amin. Muga-muga Pak Nuritin hajatane entuk badhe kathah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Bu. Alam. Ibu. Alam. Sayur lodeh dicampur kelapa. Sayur lodeh dikawanang sawah. Umah gede umae sapa. Umah gede umah Butari ah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tuku jamu tuku nang kota, ana temu dicampur lilin. Bojo lemu bojone sapa. Bojo lemu bojone Nuritin. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Anak godong godonge apa. Anak godong-godonge penjalin. Rambut
gondrong rambute sapa nyok. Rambut gondrong rambute Nuri insholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Suasana cerah cerae apa suasana cerah mangane dondong lurah lemu lurae sapa lurah lemu lurah Tegal sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Shallu ala nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Shallu ala nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Ngapunten nggih Pak Lurah. Ampun tersinggung Pak Lurah. Wong lemu niku anu kakehan pahala. Sing kering anu ora duwe dosa. Ana pantun kanggo Pak Lurah. Sok monggo. Gunting Cina ada pasaknya. Terus. Guntingnya mamah apa besinya? Terus. Guntingnya wanita ada anaknya. Guntingnya Pak Lurah apa isinya? Masya Allah, nun sewu sangat Pak Lurah derek seneng ingatase hajat pribadine Pak Nuridin. Walaupun Pak Nuridin dangu teng Jakarta bareng kondur mriki Masya Allah sing ngaji kata sangat berarti masyarakat Tegalandong wong sing sregep ngibadah Pak Nuridin wong sae diguyubi wong kathah alhamdulillah. Mumpung suasanane tesih Syawal, tesih riyaya Idul Fitri, among kok kula pribadi mewakili Bapak Nuridin sak keluarga ngucapaken sugeng riyadi. Taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum minal aidin wal faizin. Sulipun. Ada neng menang baik. Tadi jawab iko malah nikim Mbak Putih ngonen jawab ya sak wang sulipun. Aku wong tuang bokan alu putih yang jaluk ngapura. Umpamine dijawab kados niku nggih mboten salah. Yes. Cuman kurang tepat. Soale mangkene iki kula nembe ndongakaken panjenengan sedaya taqabbalallahu minna wa minkum artosipun mugi-mugi Gusti Allah tansah nampi ngibadahe kula ngibadahe panjenengan siamana wa siamakum puasane kula puasane panjenengan minal aidin wal faizin kita didadosaken menungso ingkang kembali lan menungso sing podok menang Allahumma. Maka ternyata teng Indonesia terlanjur salah kaprah dikirane minal aidin wal faizin artinya mohon maaf lahir dan batin. Tapi si mandan mending anu gelem jaluk ngapura. Soale malah ana sing salah ngucap minal qonidin wal bodreksin. Mohon maaf anu salah kirim. Maka ternyata kalimat minal aidin wal faizin nikutu pun petik ketika terjadinya perang Badar zamane Kanjeng Nabi. Ternyata ketika perang Badar pasukan muslim menang ngalahaken tiang kafir, menang ngalahaken tiang Yahudi, maka wong muslim gone nyambut pasukan muslim yang menang dengan mengucap minal aidin wal faizin yang artinya moga-moga kita dados menungso ingkang kembali lan menungso sing podo menang Allahumma. Maka panjenengan antuke mangsuli antuke jawab sing tepat minna wa minkum taqabbal ya karim.
Saged sareng-sareng. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Sepindah mali, minna wa minkum taqabbal ya karim. Artosipun ya mumpuni, moga-moga tongamu ya tongaku dipun kabul kali Gusti Allah ingkang maha mulia. Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Pangapunten sanget niki kali grup kosidah saking El Maula, saking El Maula. Mboten saking, saking kota Kabupaten Tegal. Oh, saking Kabupaten Tegal niki kula disuwuni selawatan angger persis pada kula mboten saged maca karena kula bukan vokalis juga dados sarang ngerti lagu-lagune. Tapi nggih mboten napa-napa mangke saged sareng-sareng. Ngaten niku nggih Bu nggih. Subhanallah luar biasa. Ngapunten Pak Lurah, Pak Kiai, niki acarane khitanan. Jane kula mangke niki nggih badhe langsung jelasaken bab khitan. Tapi jujur mawon kula niki mandan bingung Pak Kiai. Bingung badhe crita napa wong kula kan bocah. Bocah cilik wadon maning lah kula niki durung pernah disunati. Orang ngerti wong sunat kaya ngapa, apane sing disunati durung pernah ngerti. Lah niki kepripun ya Bu? Malah niki mburipun ngendi kok ya terserah salahe undangane Nuridin ditampah. Isane undangane Pak Nuridin kula tampi saestu anu mergo demi napa Bu? Demi. Demi, demi napa? Demi duit. Emangnya gue wanita apaan? Demi duit, demi panjenengan sedaya. Wow. Saking cintane kula kali piantun mejasem. Pada-pada durung tau disunati ayu belajar bareng-bareng. Demi duit. Ngece. Salu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Salu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Maca salawat rini kingge. Saking El Maula pada salawatan ya Maulana. Monggo. Terus niki ya Maulana. Ya monggo silahkan. Oh mikinnya dijaluk monggo. Moga kita selawat sarang-sarang gih, ini kali Ustazah mumpuni. Dipinjem. Di dadam dengan kasihmu ya Rabbi berkahi hidup ini, dengan cintamu ya Rabbi damaikan mati ini. Saat salah ku melangkah, gelap hati penuh dosa, beri ku jalan berarah, temuimu di syurga. Terima sembah sujudku, terimalah doaku. Terima sembah sujudku, izinkan ku bertaubat. Maulana ya Maulana ya Sami'u du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami'u du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami'u du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami'u hati
Tepuk tangan dulu buat El Maula. Yang tepuk tangan dugi dalem utangnya duitnya lunas kabeh. Sing amine banter batu utangnya akeh. Moga-moga rezekine sing barokah Allahumma. Bu, ibu, yang belakang halo. Ya, yang belakang masih sadar. Alhamdulillah, keduman snack napa mboten? Mboten? Mulane mangkate sing kasih. Ki ngapunten sanget anggar Pak Nuridin damel snack sampai ewonan. Lho, yo hajatane bangkrut, Bu. Dan jenengan rawuh wonten mriki wis padha kondangan apa durung? Sampun matur manun sanget, mugi-mugi panjenengan Pak Nuridin rejekine tansah berkah barokah, dadosaken keluarga sing ahlul jannah, keluarga sing ahlul ibadah. Allahumma. Amin Allahumma. Yang namanya khitan utawi sunatan utawi ngislami utawi nyelami utawi cara Cilacap diwastani sepitan, cara mriki napa? Asami, sepitan, sunatan, cara wong Inggris diwastani circumcision. Boleh nang luar negeri ana sing arane nini sarkem. Tapi beda tulisan. Tulisane carcucium, cacution. Macane sarkem session. Sarkem artinya memutar, session niku memotong. Dados sarkem session adalah memutar and memotong your yoran. Pokoke niku lah. Maka Kanjeng Nabi ngendika khamsum minal fitrati. Sunnah kebersihanipun Kanjeng Nabi wonten gangsal perkawis. Yang pertama, berkhitan atau memotong kulit kulup. Yang kedua, memotong bulu kemaluan, maaf non sewu. Yang ketiga, merapikan bulu kumis. Yang keempat memotong kuku dan yang kelima memotong bulu ketiak. Mbah, bae ngertos bulu ketiak? Bulu ketiak niku non sewu bulu kelek. Bulu kelek niku bulu sing senenge nyelempet-nyelempet. Lah kenang apa kok sampai bulu ketiak juga harus dibersihkan? Karena yang namanya bulu ketiak, bulu kemaluan,
bulu kumis, arane kuku, arane kulit kulupek lare jaler, niku mengandung kotoran utawi najis. Lamong sarening syarat sahnya sholat, salah satu gile badan pakaian tempat sholat harus bersih, maka kulit kulupek lare jaler kedah dipersiakan dalam rangka menyempurnakan agamanya, menyempurnakan ibadahnya, ben goneng lakoni sholat dados sah. Sah mungguing agama Islam, gesah mungguhipun Gusti Allah. Bu, ibu ne, sewu Pak Lurah, mumpuni badhe tanglet Pak Lurah. Sengien Pak Lurah kan sampun nate disunati nge. Loko terta kontok, bu. Berarti kan Pak Lurah sampun paham. Dan sewu Pak Lurah mumpuni badhe tanglet. Menungso ingkang pertama kali melaksanakan khitan teng dunya niki niku sinten nggih Pak Lurah? Subhanallah, luar biasa, lurah dilawan. Tepuk tangan dulu dong buat kepala desa Tegalandong. Tidak hanya sekedar pemimpin, caket kali poro kiai kita luar biasa kuat nahdiyinya. Muga-muga tambah manfaat barokah kagem masyarakat. Allahumma amin, Allahumma. Weh lurae, san gawe tek dongakna. Biasanya ngerti dongakna melu nambah amplop. Biasanya, ora ya rapapa. Santai mawon Pak Lurah, jangan terlalu dipikir. Nanti gampang saya tunggu di belakang. Salu ala Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim alaihi salam adalah manusia yang pertama kali melaksanakan khitan teng dunya niki. Riwayatnya begini, Bu. Wektal niku Nabi Ibrahim yuswane sampun 8 taun. Nuwun sewu Pak Kiai Fathah Yasin. Menawi Pak Kiai Fathah Yasin diparingi umur sampai 8 taun. Umure badhe kagem napa, Pak? Oh, kagem ngibadah. Pak Lurah, Pak Lurah, menawi umure sampai 8 taun badhe kagem napa niku yasane Pak Lurah? Lah? Bojo maning. Ya Allah, lurahe gawe kaget. Pantesan dari tadi Pak Lurah lirik-lirik nguni. Jebure Pak Lurah lirik-lirik lagi karo batin. Oh, ki asline mumpuni. Pernah wingi nang TV katon gede dhuwur ku ya. Lah jebule ternyata asline cempuleke bocahe cilik ireng rongos maning. Buyone rasa ngecek. Rongos-rongos iki jimate nyong aja salah. Tapi Pak Lurah pancen leres wektal Nabi Ibrahim yuswane 8 taun, Nabi Ibrahim garwane kali. Garwa 6 asmane Siti Hajar, garwa 10 asmane Siti Saroh. Mburi jawabe Siti Satinem. Satinem tanggane jenengan. Siti Saroh karo sepuh karo enem asmane Siti Hajar. Tapi bapak-bapak, Pak Banser, jangan salah paham. Nabi Ibrahim istrinya 2 karena ada sebab yang kuat, alasan yang mendasar. Gini ku ketika Nabi Ibrahim menikahi Siti Saroh, lama sampai bertahun-tahun Siti Saroh belum juga bisa hamil, Bu. Sing akhirnya Siti Saroh ngendikok kali Nabi Ibrahim, kata Siti Saroh begini, Pak, kayonge kok Gusti Allah niku dereng ngersakaken kita duwe anak saking rahim kula, Pak. Amangka kula persilahkan, monggo Pak bojo maning. Hah, tenan apa, Bu? Engko dhisik sabar. Ajare miki kon bojo maning. Iya sih, Pak, tapi kan ana syaratte. Ana syaratte, Bu? Ki wonten, Pak.
Apa syaratnya Bu? Syaratnya Bapak Angsal Bojomaning, tapi yang mencari istri kedua saya sendiri. Subhanallah. Kowe arane salah satu syarat berpoligami. Dados salah satu syarat poligami adalah adil. Adil niku mboten namung wong lanang tok sing adil, tapi sing diarani wong lanang adil bisa didik bojo pertama bersifat adil. Nabi Ibrahim sukses, wong sampai-sampai Siti Sarona wani, monggo bojo maning. Tapi sing ngelit bojo kedua nyong dewek. Maka dicarilah istri kedua untuk suaminya. Siti Saroh mengangkat seorang budak, seorang hamba sahaya. Zaman seniki pembantu lah ngaten. Pembantune sinten? Pembantune Siti Saroh piyambak yang bernama Siti Hajar. Pangapunten maaf, Siti Hajar niku dari kalangan budak Bu. Saking kalangan hamba sahaya. Tapi diangkat derajate teng Siti Saroh, dijadikan istri kedua untuk suaminya. Terus nguning golet bojo ora sing sugih, sing ayu, sing semok, denok, montok. Malah seorang budak diangkat teng Siti Saroh, dijadikan untuk istri keduanya. Ternyata bareng Nabi Ibrahim menikahi Siti Hajar, ternyata Siti Hajar juga belum bisa hamil. Akhirnya Nabi Ibrahim berpikir, jeneng bojo keloro urung meteng-meteng ya. Apa yang gane nyongke kon bojo maning ping telu? Bukan kon bojo maning ping telu, tapi wektal niku Nabi Ibrahim nampi wahyu saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala lewat wasilah mimpi. Dikilah keterangan saking kitab tafsir Ibnu Katsir, ugi saking penjelasan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, bahwa setiap mimpi para nabi adalah wahyu saking ngarsane Gusti Allah. Nikulah luar biasane di sisi Nabi Ibrahim menika luar biasa ujiane berat, maka setiap mimpi para nabi diartikan wahyu saking ngarsane Gusti Allah. Ternyata mimpinya Nabi Ibrahim alaihi salam adalah perintah dari Allah untuk berkhitan. Maka langsung Nabi Ibrahim mangkat teng alas kangge khitan, tapi sak durunge khitan Nabi Ibrahim pamit disit karo istri sepuh geniku Siti Saroh. Nabi Ibrahim gone pamit ngetan. Bu, Siti Saroh oge eren melu mbayari nyong ora iku campur. Iye Nabi Ibrahim lagi ngendika karo Siti Saroh. Kok nggih iya dalem. Bu, kadosipun kula niki nembe nampi wahyu saking ngarsane Gusti Allah bahwa kula niki Bu supaya nglakoni khitan. Dalem khitan, Pak? Iya, Bu. Khitan sinapa, Pak? Khitan kue Bu ngetok kulit kulup. Jadi kulit sing biasane cokan ganggu ke pantek ketok. Tapi Siti Saroh malah balik tanya, Pak, makin niki bapak ngendiko badhe ngetok kulit kulup. Lah kulit kulup si kulit nopo? Ternyata Siti Saroh dereng paham. Bu, yang belakang Bu, ibune ngertos kulit kulup. Aja mung mesem tok. Kula lagi ngarah jelas. Nek jenengan wis paham, kula tidak akan menjelaskan. Tapi kalau belum paham, saya akan memberi tahu. Sepinda mali, ibune ngertos kulit kulup. Apen-apen. Omiki ben jawab ngerti seniki mali kora. Mancing-mancing ke ibune. Ya wis niki kula jelasaken. Kulit kulup itu adalah kulitnya anak laki-laki yang persis berbentuk seperti kulit kulup. Kulit kulup niku kulit. Ya kulit kulup lah kados niku. Sampun paham? Dereng ya. Kan kene mandan angel ge. Jan durung ngerti kulit kulup?
Oke iki bae, menawi ibune tetep dereng ngertos kulit kulup, mangke dugi dalem takon teng bapane. Pak kulit kulup kaya ngapa? Bapane njak, ya wis langka. Tapi kan Nabi Ibrahim bijaksana, mbok sampe Siti Sarah salah paham maksud tujuane Gusti Allah perintah kita. Maka ternyata Nabi Ibrahim gini jelasakan, Bu, kulit kulup itu adalah kulit. Ketemune kulup mana? Oh, kulit kulup niku kulit kuncup kemaluane wong lanang. Nah, kuwi maksudku. Dadi mong sarene kulit kulupku ki mengandung kotoran utawa najis, dadi kulit kulupku ki pantek ketok karo gaman. Ternyata malah Siti Sarah kaget. Masya Allah Pak, menawi kados niku carane ibu mboten setuju. Menang apa sih Bu? Langgar kulit kulupe bapane diketok, aku sing wudu Pak. Ibu dulu ora teketok kabeh. Tak luwi aja kuatir ora Pak nyong ora setuju. Khawatir Siti Sarah, mbok sampe Nabi Ibrahim khitan temenanan, akhirnya gaman saanan-anane model gaman dumpet nak kabeh nang Siti Sarah. Pesone dumpetaken, arit celurit dumpetaken, bendone dumpetaken, khawatir mbok sampe bojone nang apa-apa. Tapi wong anu perintah saking Gusti Allah, diam-diam bareng Siti Sarah lengah Nabi Ibrahim madosi gaman. Pesone digoleki ora ketemu. Arit celurit diguntoni ora kepanggih. Sampai Nabi Ibrahim longok-longok longan. Mertos longan. Ngisor amben. Bareng longok longan Nabi Ibrahim nemu wadung. Mertos wadung. Wadung niku sejenis kampak Bu. Sarangkene apa ya? Halo? Prekul. Oh, cara kene prekul. Cara Cilacap wadung. Dados bareng Nabi Ibrahim longok-longan, Nabi Ibrahim nemu wa prekul. Maksudnya jenengan sing ngendika wadung, kula sing sanjang prekul kan lengkap. Bareng prekule dipun pundhut, Nabi Ibrahim tindak teng alas. Dugi teng tengah alas. Nabi Ibrahim sumerep konten watu gede. Bareng sumerep watu gede niku, Nabi Ibrahim manek watu gede ketapel. Dugi nang sak during watu gede, maaf pangapunten nun sewu. Nabi Ibrahim lorotaken celana, terus lenggah metatang nang sak during watu gede. Bareng pun lenggah metatang. Maaf nusuh pangapunten, Nabi Ibrahim ngimit manuk cucak rawone, bareng wis dicimit, terus dilandes nak nang sak dhuwuring watu gede maklawer. Ini jenengan guyu maksudnya apa? Lho kowe umure 80 tahun lebih nembe nglakoni sunat Bu. Malah jenengan yalo dawa temen kek. Cipating klawer barangan. 80 tahun lebih kowe kondisine nggih kados niku. Barang wis dilandhesna, Nabi Ibrahim nyepeng prekul, Nabi Ibrahim persiapan karo ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Pendelo copot helme Nabi Ibrahim. Bareng copot helme Nabi Ibrahim, ternyata Nabi Ibrahim merasakan sakit yang sungguh luar biasa. Pengeting sakit nun sewu, Nabi Ibrahim ngantos jumbul-jumbul karo tulung-tulung. Nabi Ibrahim geni jumbul-jumbul karo tulung-tulung etan. Astagfirullahalazim. Kodisit. Namiki kan wis cerita lagi. Cerita Nabi Ibrahim jajal. Wong anu barang siji-sijine diketuk tanpa bius. Rasanya kura karu-karuan mak. Dek. Iya. Omong.
kiden ngelarat temen tapi kan karena jumbul-jumbul banget ting sakit sing akhirnya Gusti Allah ngutus malaikatipun geniku malaikat Jibril sepatus mandap teng bumi ngobati Nabi Ibrahim bareng Nabi Ibrahim diobati malaikat Jibril atas ridhonipun Gusti Allah langsung mantun seketika bareng langsung mantun tanpa pikir panjang Nabi Ibrahim langsung kondur teng dalem tukin dalem tengah dalu karena Nabi Ibrahim niku pun anyar bentuke Nabi Ibrahim niku kepingin apa ya? Kepingin ngetes. Tapi gone ngetes niku kali karo eneme. Gini ku Siti Hajar bareng dicacal, Siti Hajar kaget. Karena kaget, Siti Hajar takon karo Nabi Ibrahim. Siti Hajar tanglet ngeten. Ayang papi. Anu bocor nom sih. Ayang papi, niki kok ora tahu-tahune ana sing beda ya, Pak. Hah, beda kepri, Bu? Nggih, Bu. Anu pula, Pak. Nggih, Pak, niki kok ora tahu-tahune kula dadi krasa magles. Magles kepriwe, Bu? Angkat nek aja kowe Pak rasane miki. Walayya Bu ya Allah, Bapak lepian. Ora we ngerti karo siramu disit. Ge ya, bisane siramu krasa magles, jalaran bapak iki wis nglakoni khitan. Khitan, khitan sing nopo, Pak? Khitan kuwe, Bu, ngethok kulit kunup. Dadi kulit sing biasane cokan ganggu wis tak ketok. Mulane siramu dadi krasa magles ya gue. Kados niku, Pak. Kemenanan. Kisu-kisu ke Siti Hajar persiapan soal arep ana acara kumpulan ibu-ibu. Loh, nang acara kumpulan muslimatan ibu-ibu niku Siti Hajar wara-wara awe ngerti karo kanca muslimat sing liyane. Siti Hajar ngene wara-wara ngeten. Oke, Bu, tekadane ana penting, Bu. Kenapa Siti Hajar? Ya, ora tau. Pengen aku dadi krasa magles. Hah? Aja seru-seru. Ambeng aku krasa magles jalaran bojone aku wis nglakoni hitam. Hah? Hitam? Iya. Hitam siapa sih diajar? Hitam kuwi mung ngethok kulit. Nalika pada krasa magles ana bojone nalika kon pada hitam ya yuk. Kan anu rahasia. Angger seru-seru mbok ngasih konangan tanggane. Kan isi nanu barang kaya gue. Lah bareng kancane Siti Hajar dhewe ngerti. Tekan dalem ibu-ibu niku ngengken garwane kon pada khitan. Akhire kabar beritane menyebar luas. Akhire tiang kakung tua enom pada khitan kabeh. Geniku supados napa? Magles. Sing deling-eling aja magles eh. Bahaya Bu Kaci ya Allah. Mbok ngasih ana tanggane jenengan takon, Bu Kaci ngaji karo mumpune entuk apa? Magles. Nyong dukane karo Pak Kiai. Tujuane khitan membersihkan najis dan kotoran, menyempurnakan agamanya, nyempurnakaken ngibadahe. Temenanan, beberapa bulan kemudian Siti Hajar bisa hamil. Ternyata ketika Nabi Ibrahim usianya 86 tahun, Nabi Ibrahim dikaruniai anak pertama dari istri kedua. Siti Hajar melahirkan bayi kakung diberi nama Nabi Ismail alaihis. Disusul beberapa puluh tahun kemudian dengan sabar dan ikhtiar Siti Saroh, bojo pertama. Semuanya orang bisa meteng buatan sakit hamil karena sabar dan perjuangan ikhtiar. Ketika Nabi Ibrahim berusia 100 tahun, Siti Saroh hamil dan melahirkan bayi kakung diberi nama Nabi Ishaq alaihis
salam. Maka niku nembe sekelumit cerita manusia yang pertama kali melaksanakan khitan teng dunya niki. Ada yang bertanya, kalau Nabi Ibrahim adalah manusia yang pertama kali melaksanakan khitan, lalu bagaimana dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ternyata Kanjeng Nabi juga berkhitan, cuma khitanipun Kanjeng Nabi berbeda jauh dengan khitannya Nabi Ibrahim. Khitanipun Kanjeng Nabi adalah wiwit saking kandungan sang ibu. Terus maaf, begitu Kanjeng Nabi lahir sudah dalam keadaan berkhitan, dengan secara langsung dipun khitani oleh Gusti Allah. Apakah zaman sekarang ada bayi lahir keadaane wis sunat, Bu? Langka nopo onten? Onten nopo langka? Langka. Oh, sekedap. Langka teng mriki artine nopo? Mboten onten. Oh, niki sing kula dados bingung mangke niki. Soale teng Cilacap nggih wonten basa langka, tapi teng Cilacap langka niku artine anak tapi setitik. Teng mriki artine langka niku mboten wonten. Nah, nikilah Indonesia ada 734 bahasa yang berbeda. Tapi walaupun ada 734 bahasa yang beda, ada bahasa paling indah namanya bahasa cinta. Karena cinta yang menyatukan kita. Contohnya wong bebojonan kan beda jenis, lanang karo wadon, betul. Langgar kembar lanang karo lanang yang dinantinya pendung-pendungan. Wadon karo wadon ratuk. Maka ternyata bebojonan beda jenis lanang karo wadon, tapi kan cinta. Mulane wong bebojonan sampai entut rasane nanas. Apa maning pengantin anyar mlebu kamar sing wadon kepentut mati. Sing kakung jawab, manise. Ning bareng tadi pengantin lawas, pengantin bodol, Mbak Putri kepentut, Mbak kakung rasane kepengin jejak. Mbak Putri kepentut mati, bakal ngucap, permangan batang apa? Tapi kan cinta, mulane anaknya ake ya gue. Mulane putrane katang gini ku, leres. Cinta yang menyatukan kita. Wong Cilacap ngapak, Tegal yang ngapak. Tapi ngapake Cilacap karo ngapake Tegal memang beda. Tanggen kula langka artine anak tapi sedidik, engkene Tegal langka artine ora nana babar plotas. Tapi non sewu niki mulane kata-kata langka diangkat teng kamus besar bahasa Indonesia. Non sewu nang kamus besar bahasa Indonesia dibikin kalimat harimau adalah satwa langka yang dilindungi. Berarti harimaunya ada, tapi di alam lingkungan jumlahnya sedidik. Berarti langka teng kamus bahasa Indonesia, langka niku anak tapi jumlahnya sedidik. Saya ndak menyalahkan wong Tegal kene. Kabeh wau bahasane adalah saking nenek moyang kita. Monggo durip-urip zaman seniki terkadang bocah niku gengsi anggar ngomong bahasa ngapak. Malah kadang-kadang nembe nang kota rong dina bae bali ngaring kene ra bisa basa mejazem. Ditakoni bali kapan in kemarin le. Kemarin. Saya orang Indonesia, saya pun cinta bahasa Indonesia, tapi kalau neng dusun aja sampai diklalekaken bahasa ibu. Monggo kula panjang sedoyo cinta kali budaya, karena teng Indonesia niki luar biasa, Bu. Budaya niku anugerah saking ngarsane Gusti Allah. Monggo diurip-urip bene tetap langsung lestari. Moga-moga anak-anak kita pun tidak lupa dengan budaya, dengan dasarnya agama. Ben saestu selo kabarengan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin Allahumma. Caranggen kula bayi lahir kaadaane wis sunat, anak tapi setitik gen niku langka. Kenapa langka? Soale kejadiannya ndak banyak, tapi ada di suatu daerah. Termasuk tenggene desane kula, Kiai.
Dan gini desa nekulo, ada seorang istrinya pak polisi desa. Beliau lagi hamil tua, barang di USG memang adalah bayi kali. Barang dilahirakan ternyata kakung sedanten. Bayi yang pertama lahir, keadaannya biasa-biasa saja kayak dene bayi pada umumnya. Tapi barang sing setunggal malih nututi lahir, Masya Allah sangat mengejutkan, awit maaf, kulit kulupe niku wis bersih. Dadi kaya dene anak tepak nembe disunati, Bu. Lah, tapi masalah mirip lan botene kali Kanjeng Nabi nggih niku rahasiane Gusti Allah. Sing penting kan boten pareng ngarani sing ora-ora. Mun sewu kula ngaji teng beberapa daerah, ada teng suatu daerah anggrana bayi lahir keadaane wis sunat, jarene kuwi anak keturunan iblis. Lah, niku kan sing boten pareng. Padahal bayi lahir keadaan wis sunat ataupun belum, kabeh wau adalah tanda-tanda kekuasaannya Gusti. Tapi ya duren-duren roti-roti, biyen ya biyen, saiki ya saiki. Adat sunate wong biyen karo sak niki beda. Angger sak niki kan alate canggih. Ana sing dihitani nganggo laser, ana sing dihitani nganggo hipnotis. Lah, sing nganggo hipnotis niku tesi mandan hukume remang-remang. Soale ngapunten, ada yang berpendapat wong khitan kadane dihipnotis niku keadaane wong ora sadar. Padahal kan arane khitan niku darahnya saja sebagai saksi. Lah kok masa keadaane wong lanang dikhitani kadane ora sadar? Maka wonten sing ngendika jare kurang afdol, kurang sah. Tapi ya teng sisi kesehatan, ana bocah sing wedi nemen sih, Bu. Wedi nemen arepan disunati. Bingung wong tuane. Wis wayahe bali kurung disunat-sunat, akhirnya diambil jalan karo dengan cara hipnotis. Ana maning sing wedi banget soalnya anggere mantrine mantri saking Jepara. Angger kok mantrine saking Jepara wetan, kuatir mbok sampe manuke diukir. Dadi ora sunat-sunat. Ih, tapi mangkene iki putane Pak Nuridin pinter nemen, Bu. Soalnya putane Pak Nuridin mangkene iki tak delengaken. Waktu anak tamu lagi ngamplopi anaknya Pak Nuridin terus Mas Akhyar ngendika, "Matur nuwun nggih, Pak, lebok nasab blusu." Ana maning sing ngamplopi ke anak lanang, "Nanang go tuku es, matur nuwun nggih, Pak, lesek nasluthu." Ana maning sing ora diamplopi 200.000, "Masya Allah, matur nuwun sanget nggih, Pak, muga-muga rejekine jenengan sing barokah lebok nasab blusu." Ala namaning sing kondangan tapi ora gawe amplop. Yo ora gawe amplop, yo ora gawe duit. Anu Mas Akhyar jan ke bapak lagi langka duit peceklik. Dadi ke bapak tekan ngene ora ngamplopi mung dongakna. Ora apa-apa, Pak. Ya, tak sili. Malah disili. Dasar bocah pinter. Sing penting maning menawi putane jenengan pansunatan. Kabeh keluarga diwae ngerti, Bu, ben mboten salah paham. Kejadian iki teng tanggane kula. Ana Yusaripah. Yusaripah niku tangganyare kula. Kondangan dorang tenggone Bekayu Sitem. Dorang ngertos dorang. Dorang niku cara Cilacap kondangan tapi keri hajatane wis bubar nembe kondangan. Soale adat teng Cilacap, hajatan niku hanya satu hari satu malam. Nah itu mereka kan tigang dinten nggih, Bu. Ah, nikulah tenggene kula niku namung sedinten sedalu. Soale sekali hajatan langsung gedhen-gedhenan layose sing dawane ora patut, senake siap sing warna-warna dari mulai jam 8 sampai jam 10 malam. Niku namung sedinten sedalu. Lah akhire Bekayu Saripah kondangan dorang. Kondangane keri areng ngene Bu Sitem. Yu Saripah ngomong, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Sinten nggih? Nyong Saripah. Nggih monggo, kula lagi nang wetan omah, lagi memeni gombol. Dalam lha pada-pada ngapak jenengan bes sing ora kerasa. Jane ngapake pada, Bu? Mungkin ora kerasa, mung beda nada tok antara Tegal karo Cilacap. Akhirnya Yusari paring wetan ngumah. "Assalamualaikum Bu Sitem." "Waalaikumsalam." "Jenengan sinten nggih?" "Kula Saripah, tanggal nyare sampeyan."
Oh, perkenalkan kula Sitem, kula Saribah. Nun sewu Bu Sitem, kula wingi mireng saking ibu-ibu Fatayat, jenengan jarene nembe nyunati putane napa leres? Nggih, kula nembe nyunati anak lanang kula. Kepripun sih Bu Saribah? Kula badhe nderek kondangan niki, larene sing teng pundi? Oh niko, lagi tilung teng kamar. Jan ngapunten niki kula lagi ketanggungan memini gombal. Monggo jenengan tindak mawon mlebet teng omahe kula. Omah kamare larene teng ruang tamu terus menggok sebelah kiri. Nah, niku kamare larene kula sing nembe disunati. Oh nggih, kula tak mlebet rene nggih teng kamare putane jenengan. Nggih, monggo temenan. Wis ketemu bocahe, diwaya amplop, wis diamplopi, yo Saribah balik maning karo Bu Sitem. Nuwun sewu Bu Sitem. Menci Saribah kepripun? Putane jenengan sunat teng pundi? Tenggene Pak Mantri. Oh, sunate kapan? Wingi sonten. Jan mantrine hebat. Nah kepripun sih Bu Saribah? Moso nembe disunati wingi sore kok manuke niku wis garing, jahitane ya rapi. Terus disunati wingi sore kok modote mandan dawa. Modote mandan dawa. Nggih Bu Sitem. Lah niku sing lagi sare teng pundi? Lagi turu nang sofa. Ya Allah, ke bojone nyung. Ya Allah Saribah. Niki kan wis tak omongi sing lagi turu nang kamar. Udu lagi sing turu nang sofa. Ki bojone nyung Saribah. Oh, pantesan niki modote dawa. Ora usah diterusno sama modote dawa. Gawe emosi bae. Oh, dadi ki aku jodole salah telik manuk. Ora sama manuk-manukan. Mulane ki wong lanang-lanang nek putane panti sunati ngene tur aja senggon-gon. Wong ngasih salah ditiliki manuke. Tapi ya memang zaman seniki disunati rong dinten mon pun mantun kok, Bu. Anu obatnya sih canggih. Beda kali jangan mane Mbah Kakung biyen sunat. Biyen Mbah Kakung sunat niku dikum disit nang Banyungasih gigilan. Leres Mbah Kakung. Dikira putune ra ngerti, Mbok. Kenapa kok Mbah Kakung dikum ngasih gigilan? Tujuane supados napa nggih, Mbah Kyai? Dalem? Amoh. Ben amoh. Oi. Oh, ya mantan masuk akal. Tapi wong biyen pikirane cerdas. Wong biyen pikirane landhep, Bu. Biyen menawi bocah sunatan kok dikum disit nang banyu, tujuan utama adalah supaya darah di dalam tubuh membeku. Niku tujuan utamanya. Supaya ketika dikhitani boten terjadi pendarahan, boten ngedalaken darah kathah. Jaman sengen kan tesi langka obat. Obate tesi tradisional. Wong biyen tiang luka keperang mau obate nganggo godhong klandingan. Ngertos klandingan, godhong pete Cina. Cara mriki napa? Oh, godhong selong. Cara Cilacap godhong klandingan. Ya gue godhong selong, godhonge sing enom pucuk. Dipet di mamah terus didekekaken sing luka. Utawi jaman biyen wong keperang niku obate ngagem bekicot. Ana sing diobati maning ngagem susu tawon. Tapi masa bocah sunat diobati susu tawon mbok ngasih kentut pola ora mari-mari ya Bu ya. Mulane ngangge godhong selong. Bareng Mbah Kakung wis gigilen, Mbah Kakung terus digendong teng geger, dibeto teng tengah latar. Di jagung nanang dhuwur lumpang. Asli adat biyen tenggen kula begitu. Ngertos lumpang mboten? Lesung nika sing nggih numbuk nika. Nah, kenapa kok wong mien teng daerah kula lare sunat niku dijagongaken teng dhuwur lumpang? Karena ternyata lumpange niku, lesunge niku, panene niku adalah minangkani watu gede sing dilungguhi oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Dados lumpang ini ku minangkani nggo pemut bahwa kita melaksanakan khitan adalah menjalankan dari Nabi Ibrahim alaihissalam lan derek sunnah kanjeng Nabi. Maka ternyata dipetik kesimpulan sing sunate nang dhuwur lumpang ora salah,
sing sakniki sunate mboten teng dhuwur lumpang ya ora salah. Sing salah wis disunati tapi ora salat. Niku salah. Soale napa arane wong sunat niku membersihkan najis kotoran ben salate sah. Lho kok wis disunati ora salat niku sing salah. Ibarat slametan. Ngapunten Kiai Pak Lurah. Mriki teng Tegalandong teh si wonten slametan mboten? Cocok dulure nyong. Slametan kenduri. Wong slametan teng ngen kula niku wonten sing diwastani ayam ingkung. Nggih ana tumpeng barang. Kenapa kok tumpeng niku bentuke kerucut? Bunder nang ngisor, satu pucuk di atas. Artinya bahwa menungsa sing sedina-dina urip nang alam dunya ki muter satu tujuan titik pusate karo Gusti Allah. Mulane tumpeng madhepe pucuk kari nginggil. Kon menungsa ki sedina-dinane nyambut gawe usaha silaturahmi nggone srawung karo masyarakat, satu tujuannya golet ridone Gusti. Mulane tenggen kula anak ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Mriki wonten ayam ingkung mboten? Menawi teng Cirebon, Brebes, Tegal, Pemalang, Pekalongan, Batang arane ayam panggang menawi mboten lepas. Utawi panggang ayam kados niku. Ning teng daerah Sunda diwastani ayam bekakak. Yen niku ayam sing sikile ditekuk cara nggen kula ayam ingkung. Ayam ingkung lak kene ayam panggange sikile ditekuk apa selonjor? Oh, karo selonjor. Berarti ayam yang kene sikile semuten. Berarti karo selonjor. Tenggen kula Cilacap ada teh ayam ingkung, jodone tumpeng niku. Ayam ingkung ayam sing sikile ditekuk ben gambarna wong lagi sujud dumateng Gusti Allah. Maka sing gawe slametan ya monggo. Ora gawe slametan ya monggo silakan. Sing gawe ayam ingkung ya monggo, sing ayam panggange sikile slonjor ya ora apa-apa. Sing ayam ingkunge sikile dicacak ya ora apa-apa. Tapi sing salah niku wong sing ngaku Islam tapi ora sujud dumateng Gusti Allah, niku sing salah. Maka nikilah Indonesia. Indonesia niku penuh dengan budaya tapi Islam bukan budaya. Islam penuh dengan budaya, tapi Islam bukan budaya. Contoh masjid kita. Masjidnya sebelah bundi kiai. Sebelah mereka, ngapunten sangat kiai. Masjid kita wonten kentong beduk, mboten? Wonten nggih? Kentong beduk di masjid kita itu namanya budaya. Zaman njenengan bin mboten wonten kentong kali beduk. Mergo kentong beduk di masjid kita ciptaane Wali Songo sing nggawa Islam teng tanah Jawa. Kenapa kentong beduk di dedekakan teng masjid? Karena kentong beduk nggo pemut, nggo pangeling-eling nek karepan manjing waktune salat ditutup kentong beduke. Ning aja salah paham, kentong beduk niku ora ngundangi wong salat. Sing ngundangi wong salat niku azan kali iqomah. Kentong beduke niku nggo pemut. Karena men urungana wireless, urungana mic, urungana toa, urungana listrik. Angger mbiyen urung ana kentong beduk ora diciptana listrik, mbiyen arepan bengok-bengok ya silakan. Magrut. Magrut. Silakan angger telake kuat. Tapi kan saking pintere Wali Songo, diparingi karomah saking Gusti Allah, sampai salah satu bentuk kentong beduk di masjid kita, nggo pengeling sinang sawah, rungu kentong beduk kon pada bali disit. Lagi baline besuwe, mlakune suwe urung aduse barang. Maka prosesnya lama. Kentong beduk niku nggo pengeling-eling pan manjing waktune salat, kentonge ditutuk. Tong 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 tong. Maksude para sederek, masjid esih kotong. Kotong, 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 kotong. Masjid esi kosong. Kon pada persiapan disit. Sing langsawa kon bali disit. Sing lagi nyambut gawe kon leren disit. Sing lagi bakulan kon gugutan disit. Maksudnya kados niku. Prosesnya lama. Kentong wis ditutuk beduke ditabuh. Mak, deng, deng,
teng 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 teng. Maksude para sederek masjid esi sedeng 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 masjid esi sedeng kon pada persiapan ning jaman seniki kentong beduke wis ditutup tetep langkah sing mangkat apa maning kok subuh sing aten Mbah Kakung suarane ampeg untune kare loro adane karena longso hawa akbar hawa akbar hawa akbar hawa hasolatu khairum minan nau sholat deku lebih becek ketimbang turu belas langkah sing mangkat langkah sing tangi bareng gelem nasing tangi melasing tangi barange aja salah paham maksudnya sing tangi barange geniku sing tangi ah barang ayame aja salah paham barang Mbah Kakung nang masjid rampung azan akhirnya Mbah Kakung karo nunggu jamaah sinambi puji-pujian mriki wonten puji-pujian padha karo nang Cilacap dulur enyong sampeyan Mbah Kakung puji-pujian ayo sholat jamaah ganjarane langkung kata ayo sholat jamaah derek dawuh Rasulillah puji-puji ini sampai jam 5 seprapat ya Allah tetap langkah si mangkat akhirnya Mbah Kakung puji-pujian berubah jadi pengumuman. Saudara-saudara, kia ngerjintani 5 menit maning ora gelem pada teka, aku pan sholat dewek. 3 menit kemudian, alhamdulillah nasi mangkat, jebule sing mangkat mung sebelindi. Pada pai Mbah Kakung, akhirnya nama cip tenguk-tenguk, wong loran kaki-kaki kabeh. Sinambe tuki takon karo sing lagi puji-pujian kajine. Lagi dene masjid sabenoman ya. Anu nang apa ya kajine? Walana kena tomong gang. Ki masjid mung duwe kenyong karo Rika. Lah terus karepan kepriman kajine? Alah, ora usah kuatir Kang Kampang ki masjid ngesuk didol bae. Tapi udah masjid kene, masjid kanang iso langit adoh. Mulane niki Mas Akhyar sing disunati, arane wis disunati, salate ora parang ketinggalan, ngajine sing temenanan, kudu manut karo wong tua. Apa maning wis disunati sregep tindakaring masjid, Mbah Kiai dereng rawuh manjing wayahe azan, yo azan sing nom-nom kuwi ban sere bujang-bujang mun padha azan. Masa sing ngadon kur Mbah Kakung tok dina-dina bareng sing ngadon udu Mbah Kakung sing ngadon bocah cilik durung sunatan melas alakbar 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 wangeten sing nom-nom pada ringan di kayak ya Allah ulane nun sewu kula seneng banget niki kula nampi kabar saking Pak Panitia ugi sampun pikantuk izin dari Pak Nuridin. Nun sewu ini ada amanah informasi. Ningapunten sangat niki kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya alhamdulillah teng Mejasem Tegalandong sampun dibangun TPQ. Tapi nembe beberapa persen. Nembe pondasi netrok bu. Kuwi kabar baiknya. Kabar buruknya ternyata sing go bangun TPQ duit TSI nang saking jenengan masing-masing. Kaya gue. Dados niki ngapunten. Niki Pak Panitia wau pembangunan TPQ Mejasem Tegalandong
sampun nyuwun izin saking Pak Nuritin. Pak Nuritin dia sangat mendukung adanya TPQ teng Mejasem. Makan jenengan sing rawuh teng mriki sepindah kondangan. Yang kedua ngaji, yang ketiga silaturahmi, yang keempat badhe disuwuni sedekah jariah nggih bangun TPQ. Kira-kira ikhlas napa mboten? Temenanan saestu angger ikhlas monggo ibune ngrogo sak dopet. Sing ora gawa dopet utang disit karo sebulahe. Ngesuk disarutang. Monggo bapak-bapak, babanser kabeh bapak-bapak ngrogoh sak katok. Bapaknya sarungan ra kadawakan ya. Monggo kita mau salawat Nabi sesarengan kali kepanjenengan memberikan kotak infaknya. Anu jenengan sak ikhlase mboten napa-napa, sing penting kap ikhlas, sing penting akeh kae Bu ya Bu ya. Ikhlas sing penting akeh ya, pokoknya niku akeh sing penting ikhlas. Monggo shalu ala Nabi Muhammad. Shalu ala Nabi Muhammad. Raqqat 'aynai ya syauqan wa li thaybat darafat 'ishqan fa ataitu ila habibi fahda ya qalbu wa rifqan. Raqqat 'aynai ya syauqan wa li thaybat darafat 'ishqan fa ataitu ila habibi fangda ya qalbu wa rifqan. Salli ala Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Raqqat 'aynai ya syauqan wa li thaybat darafat 'ishqan fa ataitu ila habibi fahda ya qalbu wa rifqan. Sallu 'ala Muhammad. Assalamu 'alayka ya Allah.
Ya taibatu jitu kisallah li rasulillahi muhibbah Biradati sekenat ruhi wajiwaril hadi Muhammad Ya taibatu jitu kisallah li rasulillahi muhibbah Biradati sekenat ruhi وزوار هادي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا Salu ala Nabi Muhammad. Luar biasa niki salawat persembahan saking El Maula kali bersama masyarakat Mejasem. Kasih tepuk tangan dulu dong buat peserta kita luar biasa. Tenun, nanti kampil amplopnya saya bagi dua. Jenengan amplopnya nyong isine. Makasih. Mugi-mugi tambah manfaat barokah Allahumma. Amin Allahumma. Mulane niki Mas Akhyar Bapak Ibu ngone nyambut gawe dina-dina estu-estu sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah memegu kratos keringet banting tulang setengah mati bener-bener nggo nyeneng na anak gedek na anak leres Bu. Mula salah satu doa malaikat Jibril adalah akan masuk neraka manusia yang masih punya orang tua tapi ora bekti karo wong tua orang dadek na wong tuane masuk ke dalam surga. Wilah orang-orang yang masuk neraka na'udzubillahi min sing donga malaikat Jibril sing aminaken menungso sing paling utama sa'alam jagat raya nyuki Kanjeng Nabi. Dan apakah malaikat Jibril mendoakan jelek? Tidak. Justru malaikat Jibril mengingatkan kita, kalau dikasih kesempatan gunakan dengan sebaik-baiknya. Soale nopo? Arane wong tua luar biasa. Maka teng Indonesia niki ya unik. Mulang ke Ramadan akhir, anak-anak kita yang di perantauan, sinang luar negeri pada kondur teng Indonesia, sinang luar kota podo mudik ke tanah kelahiran, sampai kejebak macet dilakoni, gua salam bekti ngormati takdim wong tua. Betul Bu. Lah wong tua mawon anak pada Bali saking merantau bewi seneng nggih Bu. Anak kumpul pada sehat para selamat wong tua bungah. Lah pamane kok bocah pitu, wong tua manak pitu, bocah pitu Idul Fitri kumpul kabeh, senenge luar biasa. Lewi-lewi bocah pitu pengertian, anak barep awe 2.500.000 karo mamane. Mak, genyong ana duit, wingi lewian gaji 2.500.000, mana nggo tuku kinang. Mbak Putri ngene nampak karo nelangsa. Masya Allah. Bocah pada pengertian nemen. Matur nuwun ya anak lanang. 2.500.000 kon go tuku kinang. Entuke 2.5 truk. Ndower-ndower ke lambe. Tapi matur nuwun ya anak lanang. Moga-moga dadek na barokah uripmu. Mulia keluargamu. Solehah lan kabeh anak putuku. Amin Allahumma. Nomor loro 2.000.000. Anak nomor telu ya weh 2.000.000. Bocah pitu 2.000.000 nan kabeh. Alhamdulillah. Total 14.500.000. Akhirnya Mbak Kakung takun karo Mbak Putri. Mamane. Jeneng nangis bae nanu nang apa. Kan wis genep bocah pitu wis awet duit kabeh. Nangis nang apa? Alah nggih mboten kenging menapa Mbah Kakung. Kula mboten krasa gedhekna bocah pitu wis padha dewasa kabeh. Awe 2.000.000 alhamdulillah Mbah Kaki. Ki 14.500.000. Mulane nyong mandha nyesel. Nang apa mien kone gawe mung pitu?
jajal anggar mbien gone gawe 15. Ya Allah, saben batas 50 juta kakine. Ya yuyu saiki gawe maning apa? Gawe maning kepriwe? Wong wis manak 17 iki mengkelung. Ning ya langka bocah we 2 jutanan. Langka nggih, Bu? Jarang nggih. Boro-boro bocah we 2 jutanan. Malah Mbak Kakung Mbak Putri wis sepuh, si dititipi putu. Nggih, Bu nggih? Iya sih, anak pada merantuk. Angger bocah ya pada bali. Ya sarung gajah duduk karo mau kena. Alhamdulillah. Yang amplopi sih tapi kan di sini murung atu sewu. Mbak Kakung diwerong atu sewu, anu putune papa digawa kabeh. Lah Mbak Kakung nyong ini putune seket. Judulnya balik modal. Giliran anak sing balik perantun, ya Allah gedang mentah. Digawa anak cecek, digawa anak beras, anak kelapa, bolet. Sampai-sampai pitik sewuduk-wuduke ora ketinggalan digawa. Mbak Kakung takon maning karo Mbak Putri, "Mamane, deneng nangis maning anu nang apa?" "Mene curhat karo aku Mbak Putri." "Ala nggih mboten kenging menapa Mbak Kakung. Wong kula lagi ngucap syukur alhamdulillah nek ora rampok pada minggat." Mulane dadi anak aja ngasih gawe atine wong tua lara. Soale napa seumur hidupe anak urung mampu nggo nyarutang kasih sayang tiyang sepuh karo putrane. Betul. Wong tua siji bisa ngrumat anak kulu, tapi anak kulu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji, leres. Wong tua siji ngrumat anak kulu dadi wong kabeh. Langkah sing dadi cempek. Ting bareng anak gede bubar kabeh. Dua anak telu, sukses jaran anak sing nang omah. Sing teng dalem namung Mbah Kakung karo Mbah Putri. Mbah Kakung ditakoni nang tanggane, "Mbah, anak sing paling gede saiki nang endi?" "Alhamdulillah, Kang. Anak kenyong telu sukses kabeh. Bare benyong sing nang Tegalandong. Alhamdulillah saiki bisa jadi lurah." "Nah sinten sih Mbak?" "Lah kae si Abdul Haris." "Aja salah ke si Abdul Haris, barepe aku kae. Kawit cilik diomongi manut, ngajine pinter, sekolahe bener. Alhamdulillah saiki lemu bisa jadi lurah. Bara penyong kaya si Abdul Haris. Nomor loro nang Jakarta. Ingin nambah kirim 5.500.000. Mergasi nang Jakarta. Alhamdulillah tadi bos rongsok. Pada-pada rongsok kanu bose. Alhamdulillah sing ragil bontot. Nomor telu nang Medan tadi sentara." Anu wong biyen, ngene ngomong kaya kowe Bu, ya Allah. Mulane muga-muga wong tua kita sing tesi pada sugeng diparingi sehat panjang yuswa. Diparingi kita dadi anak sing saleh-salehah. Sing sampun mantuk teng alam barza muga-muga wong tua kita diparingi padang jembar kubure. Digampilaken hisabe, dipanggenaken teng surgane Gusti Allahumma. Mulane miyen aja salah Bu. Sing ditunggu-tunggu wong tua niku namung dongane bocah soleh-solehah. Ana syair ngeling nak kita sing ngasih pada urip. Di ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ali. Jane kula nek cerita wong tuaniku ben ora sedih banget, mulane kon mandan lucu. Kuwi tetep Mbah Kiai nangis, nang pojok tembok nangis. Ibune kene pada mrebes mili kabeh. Langsang ngger kemutan wong tua ya Bu. Kadang kita mien dadi anak bangkang karo wong tua, sik kita di wong tua ngrasakna. Apa sih dirasana wong tua kita mbien? Leres Bu. Mulane saya stres tuh sampai malaikat Jibril kok ndonga.
akan manjing anak ing neraka, menungsa sing esin duwe anak tapi ora bekti karo wong tua, ora bisa ndadekna wong tane masuk surga. Weh, menungsa paling rugi sing akan masuk neraka. Na'udzubillahi min. Mulane kenapa niki Bapak Nuridin hajatan putrane khitanan ngawontenaken pengajian. Beliau estu mendidik putra-putrine ben bener-bener walaupun gede nang Jakarta, sekolah teng Jakarta, tetep duwe sifat andap asor kados dene piantun Tegal mriki. Maka mudah-mudahan kita semua sing ngrawuh mriki kabeh pikantuk syafaat pitulungan jeneng Nabi dunya tumuke akhirat. Allahumma amin, Allahumma shalli ala Nabi Muhammad. Krasa kresek arep padha ring endi? Jam pinten? Oh, jam 4 kurang seprapat. Jam 1 waktu Indonesia mejasem. Oh, dados teng mejasem jam mundur. Dadi mejasem pada pinter. Pinter nggone ngapusi. Jam 1 badhe ditrasaken mboten? Tambahi napa mboten? Tambah wektune tambah pahalane. Melu mbayari ora? Jenengan pada marahi. Nah, saya sangat makin niki kula nembe ngisi pengajian saking desa apa mikir nyunglalen. Pokoke kecamatan Emelona diwerna. Sit, ya pesarean. Kok pirsa jenengan jadwale kula? Oh, teng HP lewat Instagrame kula. Matur nuwun sangat Pak Banser. Anane Banser niku nggih nderek semangat, Pak. Pak polisi pun seniki direwangi karo Banser. Anak pengajian benora pada terjadi hal apapun, Banser karo Den Watcher siap. Kasih tepuk tangan dulu dong buat Banser dan Den Watcher kita. Matur nuwun nggih Pak Banser. Aku padamu. Padamu negeri. Cakep geren. Mangkene iki nembe saking pesarean ati werna, saking pesarean kula pindah mriki, saking mriki kula pindah teng desa Bulak Pelem, Kecamatan Seragi, Kabupaten Pekalongan. Kula sedinten minimal ping 3, maksimal 4 sampai 5 panggung sak dinten. Nginjang pagine kula teng Kramat Tegal, badhe zuhure nggih teng daerah Bojong Tegal, dalune poplas teng Kendal. Kendal wetan mriko. Alhamdulillah kula men sedinten minimal 3, maksimal 4 sampai 5 panggung. Ngapunten Kiai. Niki saweg wonten isu tentang kula teng daerah Tegal. Jane sih mboten badhe kula sampaikaken, cuma sing ngabar-ngabaraken niku ngapunten sangat mbok pilih damel fitnah. Soale wingi teng daerah Adiwerna niku kejadiane teng Suradadi Tegal. Wonten tiyang Adiwerna ngabar-ngabaraken jare mumpuni pernah ngisi pengajian teng Adiwerna Tegal, nembe seprapat jam terus mudun. Jarene gara-garane amplope tipis. Maaf Bu Pak, kula niki belajar ceramah kawit kelas 3 SD ngantos dugi sakmriki. Sedurunge jauh tang Indosiar, kula nggih nyantri, kula nggih mondok, kula nggih ngaji. Lah ngajine kula memang kawit alit pun biasa teng panggung derek dakwah kali para kiai. Lah mungkin jenengan kenal kula niku tahun 2014 ngantos tahun 2019 niki. Sedangkan kula alhamdulillah juara 1 Dai Indosiar tahun 2014, ugi juara 1 tingkat Asia tahun 2017. Terawun sangat, maaf ngapunten. Nek tang Indosiar niku kula ceramahe namung 5 menit, Bu. Niku kan lomba. Lah niku kan nglatih dadi menungsa gue sing kira-kirane 5 menit padet isine lengkap. Kon belajar seperti itu. 5 menit niku wis salam muqaddimah, yo selawat, yo hadis, yo Al-Qur'ane dalile ditokaken, yo diterangaken 5 menit. Lah, kula ceramah 5 menit ki bingung, Bu. Tapi nek ceramah 2 jam seneng aku. Ngomong apa baik kan bakna. Tapi kalau kok sakniki teng masyarakat umum kula diundang antara Cilacap paring Tegal, kok aku ceramah mung seprapat jam. Yo rasa ngundang mumpuni. Ngundang kiai kono basi malah ora duwite metu akeh. Leres mboten? Kula nggih mikir pada-pada cilik kaya kinyung, Bu. Nyong mikir, mikir apa? Ya aku ora tegel lah ceramah seprapat jam. Bukan prinsip saya itu.
karena kulo belajar dakwah kecilik. Prinsip kulo, sing ngundang kulo siapa cepat dia dapat. Ngundang kulo kasih itu yang saya utamakan. Ibaratnya dinaniki kulo tanggone Pak Nuridin. Pak Nuridin dicicing tekan nggone kulo wis ngundang. Kok ana wong jaluk dinagihe pan awer luwih akeh. Iki mboten kulo paringaken. Selain apa mriki sing pertama, mboten bisa diganggu gugat. Siapa cepat dia dapat. Maka saya ndak pernah membeda-bedakan siapa sing arep aweh amplop tipis ndi sing akeh, mboten Bu. Ndi nang kota, ndi nang desa, lho mboten pilih-pilih seperti itu. Bukan model sifat saya. Walaupun ibaratnya Pak Bupati bari basane ngundangnya kepinginnya dinagihe, tapi ora keduman mergo kedisita Pak Nuridin. Ya Pak Bupati kok nunggu ngasih setahun maning. Soalnya nek sawal kudu setahun, menawi mboten setahun mboten keduman. Mulane sing teng luar negeri, sing teng Kalimantan, Sulawesi, teng Sumatera, rong tahun nek undang kulo. Dan apa malih menawi tiang desane kulo sampai dulure kulo mawon bonun sewu, kepingin buat undang kulo sampai nun sewu Pak dosen kagungan hajat dosene kulo. Kepen ngundang tapi ngundangnya dak datak, imbuten sake. Soale kulo niku sipate sing undang gasik niku yang kang utamakan. Anggeren jenengan saniki kudune jadwale teng Pak Nuridin. Lah kok tiba-tiba kulo membatalkan karena kulo kenapa nih sing amplop lewi akeh, jenengan kecewa mboten. Berarti kulo ngerusak rezekine kulo piyambak. Pesan kiai kulo walaupun setitik sing penting milih. Niku masuk kiai kulo. Kulo mboten pernah bu ceramah seprapat jam kecuali teng TV. Arane teng TV sama kur 7 menit 5 menit 7 menit 5 menit ketabrak iklan. Engko ceramah maning 5 menit ketabrak iklan. Niku seperti itu. Karena nopo sing bayari kiai ini, sing bayari TV adalah iklan dari sponsor. Nek TV orang ana iklane, ya ora bisa nggo bayar acara. Begitu. Semanten Ki Pak Nuridin iklan sponsornya siapa? Sing pada kondangan. Ayo gue krungu. Bercanda nun sewu ngapunten sangat. Maka kula pernah memang ceramah niku namung setengah jam niku teng hotel Grandian Hotel mriku. Grandian Hotel Grandian. Selawi, kula niku diundang teng Pak Kapolres Kabupaten Tegal dalam rangka buka bersama satu tahun yang lalu. Nggih niku acara buka bersama dan lepas sambut pejabat Kapolres yang baru. Nah, kula diundang teng mriko undangannya jam 4 sore. Maka sebelum jam 4 saya sudah ada di lokasi Grandian Hotel. Dugi kula teng Grandian Hotel jam 4 burung ana wong. Nembe karyawan hotel, soalnya nopo yang namanya waktu puasa kan lemes Bu. Karo ngenteni waktu mes men gone teka pas ngepasi arepan buka, dadi gone pada rawuh jam tengah lima, jam lima nembe rawuh. Loh, acaranya mau jam papat, rawuh jam tengah lima. Nah kula sih kebagian ceramah pinten, mau kula rata-rata ceramah minimal 1,5 jam ceramah kula. Rata-rata tempundi-pundi kula ceramah 1,5 jam. Boten nate lah kula ceramah niku seprapat jam Bu. Niku isu teng masyarakat. Lah akhire teng Grandian Hotel niku saya naik jam 5 turun jam 5:30. Niku setengah jam memang kula ceramah. Tapi niku bukan karena kesalahan saya, karena memang panitiane antuk yang ngatur waktu seperti itu. Saya wis duki teng mriku jam 4 kok wong aku kon ceramah jam 4 wis siap atus niku. Maka kula ndak pernah yang namanya ceramah seperempat jam karena amplopet tipis, akhirnya kalau mudun pindah lokasi, tidak seperti itu Bapak Ibu. Niki sawek rame iso niku teng masyarakat dados pangapunten sangat. Kula berharap, menurut kula sih niki hal biasa. Jangankan kula wong jenengan begawe apik tetep diwadahi alane. Leres mboten? Kula si kupingnya pun kandel Bu. Dan menurut kula niku tidak terlalu berpengaruh. Cuma mbok sampeyan jenengan, lah wong mumpuni beceramai suwe kok. Lah kok ana sing ngomong seprapat jam ki berarti kiai kae ora apik kok seperti itu Bu. Maka mboten nonton kiai saingan-saingan iku mboten nonton. Mboten nonton. Kabeh niate saya kan nggo dakwah. Cuma menawi wonten isu Anda harus takut langsung karo yang bersangkutan. Sampai kula diusukaken jare meteng ora duwe bojo. Sering banget ngabaraken seperti itu. Ya resiko karena kula urung bojo sih Bu. Lah anggar aku nun sewune meteng rande bojo, meteng karo sapa. Kulo dinten-dinten ceramah, sedinten bepi telu ping papat, ping telu ping papat, ora ana lerene. Sing dadi supir kakang kandung kulo piyambak. Sing dadi asisten pendamping buli karo budhe-budhene kulo. Meteng karo
harus apa? Aneh baik. Mungkin nek mateng orang karo bojone melakukannya kayak yuyu kayak gini, maksudnya. Aneh warna-warna banget masalahnya. Maka nun sewu, kula urung bojo, jangankan bojo, pacar bera duwe. Bukan promosi ya, informasi maaf. Bisa nanya ngurung nikah, bukannya ora payu. Sing ngantri pirang-pirang, nang terminal, panumpak bis. Bisa nih durung bojo, kula memang durung mikir, bu. Sama sekali durung mikir, walaupun karena sing lamar, memang kalau tesi sekolah disit, tesi ngaji, kalau tesi ta'alum, dinten-dinten ngaji, bisanya urung bojo, kepep gulet pacar, dina-dina kembulannya ke orang tua-tua. Pak Kiai tua, banseret tua aja, langkah bujangnya enek. Tapi alhamdulillah Pak Nuridin kanti semangat, gune dodol sembako nang Jakarta, hari ini ora kelalen karo masyarakat Mejasem. Kasih tepuk tangan dulu dong buat Pak Nuridin sakeluargi. Iya jenengan periksa nih yang undang mupuni layo seapik undangnya kosida Pak Nuridin gue sirah kan gue sikil-sikil kan gue sirah nang Jakarta ngopeni anak bojo hajatan orang kelalaian kalau masyarakatnya hari ini diajak silaturahmi muki-muki Pak Nuridin saat lagi kapal sehat panjang yusro yang sehingga manfaat barokah dijauhkan dari macam bencana dan musibah kapal putra-putri sing solih-solihah zuriyah yang murata ayun pungkasan gesang saged estu tambahing barokah kagem masyarakat Allahumma kita semua dipun tetepaken islame ditetepaken imane ditambahi ihsane apan sehat panjang yuswa misengka manfaat barokah pungkasan gesang saged husnul khatimah amin Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya rabbal alamin lan khusus pendapatan ya pendapatan yang mumpuni pirage. Ana sing ngomong jare mumpuni per panggung 10 juta. Ya 10 juta ping 3 ya lo sadina kira 30 juta ping 30 dina sebulan ya lo 100 juta per bulan. Ana sing mikire kaya gue ya tak amini, Bu. Tapi hari ini pendapatan infak sedekah maksud saya. Sedekah jariah kita untuk membangun TP kita Mejasem bikantuk dana sebesar Rp3.692.200. Kula ulangi, Rp3.692.200. Alhamdulillah. Lah niki lah insya Allah dados wasilah ngesuk nek lagi mawat Shiratal Mustaqim. Ikhlasen jenengan niki dadosaken jenengan gune mawat kuwi kaya petir menyambar lebar ngantos tekan surgane Gusti Allah. Allahumma. Muga-muga tepikin indang dados anak-anak kita pada ngaji bisa nyelametaken wong tuane donya akhirat. Allahumma. Khusus adik kula Ananda Ahmad Akhyar karena sampun dipun khitani dados lare sing tambah dewasa lare ingkang solih bekti dumateng tiang sepuh kaparan ilmu ingkang manfaat sedaya hajatnya dipun ijabah. Allahumma ampun kondur ampun jenggah rumiin doa dipun pimpin kalian Bapak Kiai kagar rasa takdim kula santri dumateng Kiai sumangga saking kula saestu sedaya kelepatan nyunaking pangapunten terima kasih atas segala perhatian mohon maaf atas segala kekurangan mohon bimbingan ugi mohon didikan usikum wa nafsi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami Bapak Kiai. Shalu ala Nabi Muhammad. Shalu ala Nabi Muhammad. Shalu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.